lan purnama ketawing mendung maweh Prabawa Liwung ingkang wonten Taman Saritirta kadasar nadyan sarwa pengkoh maweh endah edene Udyana parandene cinengker raos samar tintriming kedaton yayah ndungkap jaman pralaya samono Sang Dewi Rawati ingkang tuhu glewa-glewa kaya golek kencana parandene kandhuan priyatin layu-layung yayah rebah ingkang inang mulat sungkawaning Dyahayu Sang Dewi Tapayati saksana hanyaketi Sang Dyahayu mangkono tindake Sang Dewi kadete sing dias dening lakunira datan miat rengganing Prabata aku njaluk kedening pangapura dene kalatu ing tumindake putraku kang pusdosta marang jeneng sira nggih. Upo sira ora tau kebulang kawruh marang Atmajem. Kang kene tansah singlar saka kautamaning ora kurang-kurang anggonku mulang muruk marang Atmajaku nanging jar kasut nyatane bae aku iki ora dililani marang garwaku kula wentah marang Atmajaku dhewe aku iki jejering wanita kang ora dikeparengake tresnani marang Atmajane nanging kene jeneng sira bisa kuat nglakoni urip tanpa tresnani Atmajamu aku iki jejering wanita kang kudu bisa ikhlas nampa kahanan apa wae kang dumadi nadyan kudu dadi kembang kang mekar ana ing tengah-tengahing lelara apa kang dadi pangandikanmu jebles kaya piwulange ibuku marang aku ibumu sapa ibumu kuwi nggih ibuku kuwi Dewi Setyawati nadyan wanita saka Karang Pradesan nanging ibuku tansah gegulang aku bab tata krama lan utamaning wanita sejati Kula wasi Jaladara Kusuma Dewi. Anggen kula manjing wonten Taman Tirta kadasar. Awit kula ingkang sagah ngupadi saha ngunduraken paduka dhateng Mandaraka. Nanging nyadanipun kula lan Permadi saged ngesas sakatahing prajurit wonten ing Tirta kadasar kalebet Nalendra sak anak turunipun saged kula perjaya Kusuma Dewi. Surem-surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layung
kelawan garwa lan atmaja. Mula aku saguh dadi bebankan lan mbok sowanake ana ing Wondaraku Sang Dewi. Jejering wanita kuwi ikhlas nampa lelakon. Larane ati kuwi bisa dadi pintulan lebendone urip, bisa dadi pangruwating jiwa. Ikhlas kuwi ora asli nanging luhur wekasi. Wis. Sang Dewi, sumangga kula dherekaken kondur dhateng Praja Mandaraka selak dados pangrantunipun ingkang Rama Kusuma Dewi. Rasa sinapir jroning jiwa Mandhap dijejer mandhap. Erawati. Apa ibumu kuwi duweni asma Timur? Izu, ibuku saka pertapan Hargobela, putrane Kanjeng Eyang Bagaspati, kang wewangi. Pujuwati. Izu, ibuku Endang Pujawati. Ibu! Besok yen wis tumekaning pati, aku lagi iso pinanggih kelawan ibuku Yayi. Nanging kapiluyuning manah banget angajab necep lanang sukawruh jejering ibu kanggo. Jaga kawibawaning pertapan Hargobela kanthi tumindak kang ora nalingsir saka bebener Yayi nemu wigati kang kepiye kang mbok toko yati yang ketapi rasane lan nento saka watak Sri Dengki lan tak
wenang marang sepadaning kita Gusti. Tepo slira kang boring laku supaya bisa gayuh rahayu. Banjur mawas ciri dadi boring laku supaya bisa mangerteni kekurangan lan cacating pribadi yo Yayi Kambo. Aku nilakake gedhening panuwun kang tanpa pomoyo kang jebul semono gedhene rasa katresnanmu marang kadang nanging Kambo apa Kambo saku paring lelipur marang aku ing sawetara wektu iki to Kambo. Sira bakal tak boyong ana ing raja Nusa Bilang. Awet ning kono mengko sira bakal entuk lelipur bebarengan kalawan aku yo Yayi. Kaya aku gelem Kambo. Paduka Trahwiku Raja wijiling dewa utama parantan teguh ing driya Putraku nggir apa Yati? Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Janjane mono pun Rama iki banget kepengin ngandharake bab kang wigati marang jeneng sira. Iki ngono ngembet marang lelakonmu ing samengko nggih. Sumangga suwawi kula katuri paring dawuh Rama. Menapa to ingkang dados darunanipun Rama? Iya. Ngene, Tapayati. Umpamane iki mung umpama. Injih. Pun Rama kepengin dhaup meneh ngono kepiye, Yai? Kanjeng Rama. Nadyan wiwit cilik menika kula boten tinengganan dening ibu. Nanging wonten iling redak ing kula menika kula tansah ngraosaken katresnanipun ibu. Saking pangkula wentah Paduka Rama. Nanging umpamane jeneng sira kuwi ora sarujuk lan ora lila. Pun Rama iki ora bakal mbacutake kok nggih. Ora bakal mbacutake. Rama. Kula menika namung jejering putra. Ingkang taku namung badhe nayogyani menapa ingkang dados kersa Paduka Rama. Namung ing samangke sampun ngantos ngrawasa tatos Paduka menapa dene batosipun calon garwa Paduka ingkang badhe dados ibu kula Rama. Anakku tenan kowe nggih, Tapayati.
wonten bab ingkang bobal manah kula boten nglilani patuko badhe cengkak nanging sanes bab perkawis patuko badhe dedawakan malih Rama. Banjur apa kang bebondeti? Matura kang trewaca, aku rak wis kandha to. Yen to jeneng sira ki ora sarujuk, Kula menika nyarujuki menapa ingkang dados kersa patuko. Namung sungkem kula ingkang nderekaken tindak patuko Rama. iya to Boyati. Banget panarimaku to Boyati. Sumiran